gegere kahanan labet pakartine manungsa ingkang kumingsun ngendel-delke rumangsa menangan nganti ngiwake rasa kamanungsan. Kamangka para pinter wis nate ngendika ing ngarsa sing tuladha ing madya mangun karsa teturi handayani. Nanging ketembungan mau ing jaman saiki muspra tanpa guna ibarat sinapu dening lebu. Anane mung tembung ing ngarsa umbar swara ing madya numpuk bondo teturi padha grogoti. Kekudung walulan macan sikut-sikutan jegal-jegalan sing kuat nindes kang sekarat sing kudune dadi patulan dan ngalor ngidul adol guneman goro-goro pedhot peteng nglimputi negara Ngamarta. Kawula cilik dirampok bandane dibegal nyawane ditindes nasibe. Wingit pasemone wibawa kekuwunge ngedap-edapi cahyane hanenggih punika pamone tanah Jawa Sang Semar Badranaya. Sang Semar mung bisa angelus dada bangun dalhuswa dupi mirsani kahanan aning jagat raya. Kathah kang samya cacat cinacap rebut bener adu otot satemah dadi sandungan ing rebet kayuwan. Nanging Sang Semar wis datang samar marang ngobah musik ing kahanan. Amung mesem ningali gelare kawontenan degating batin Sang Semar arsa ambangun kahyangan. Ora mung bangun kahyangane lair nanging uga bangun jiwane, bangun batine wong sak desa Karangkadempet. Niate Sang Semar dene badhe ambangun kahyangan gawe geger nganti sumundul ing akasa. Satemah tetungguling dewa nenggih Bathara Guru utusan lawan Bathara Indra lan Bathara Brahma kinen hamrepeki Sang Semar Badranaya.
meten bayekno semurire eko abalik tetiani kantayani tresnya purnama sasi gilar sometining tengahing lahar milang ana lintang bima sedhi begek uget sadulita hembel layak penjake padha ganter jagone padha tarung yen ora kleru panyawange Semar iki kaya Bathara Indra lan Bathara Brahma kang sowan ana sudungku karang kadempel kene nuning nggih Kyai kula pun Bathara Indra ingkang ngabyan para sowan kula pun Brahma ingkang sowan wonten karang kadempel Kyai kok kadingaren kowe para dewa gelem saba omahku sing mung ana dusun kene mokal yang ora ana perlu Kyai kula namung dipun utus kalian Rama pukulun Bathara Guru dadi kowe sing merintah tekan kene iki bapakmu Bathara Guru lakar kados mekaten Duh Kyai lah banjur mekaten samangke Kahyangan Suralaya nembe geger Kahyangan Suralaya lagi geger nuning nggih Kahyangan Suralaya ketaman goro-goro kagiri-giri mubal endute si Glegedaba ngangkat tutuke kumitir petite Sang Hyang Nagaraja akarya bingung bilulungan para hapsara miwah hapsari sareng dipun teliti kanthi permati Kahyangan Suralaya saged geger dumunung wonten papan karang kadempel mriki Kyai awit paduka Kyai Semar Badranaya kagungan niat badhe hambangun Kahyangan kula pun Indra lan Brahma ingkang dipun utus kalian Rama pukulun Bathara Guru kinen nak yenaken kabar menika paduka Kyai Semar badhe bangun Kahyangan kala wau punika kabar ingkang bener menapa kabar ingkang kabur Kyai Orang kor kenam pet nampet dosa ngernaning tawon noyo situkan palak hati Semar wis ngira yen para dewa mesti bakal meratitisake perkara iki ya to ya pancen tak dodo Indra lan Brahma kuwi kabeh kabar sing ora kleru kuwi kabeh kabar sing bener kalamun to aku Kyai Semar Badranaya bakal duweni niat bangun Kahyangan ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestu para Duh Sang Kyai
Sejatinipun menapa maknanipun paduka Kyai kok ngantos kagungan niat badhe bangun kayangan kala wau. Kayangan pundi ingkang paduka badhe bangun Kyai? Lan ngagem ragat utawi probya saking pundi paduka Kyai Semar Badranaya badhe bangun kayangan kala wau? Nyuwun sewu ki. Punapa kayangan Suralaya ingkang dipun asta dening Rama Pukul Bathara Guru ingkang nama kayangan Suralaya menika ingkang paduka badhe bangun Kyai. Indra. Aja cetek sing dadi aminirmu, Indra. Kabar pisan atiku ora ana rasa meri senadyan to sak mrica binubut. Aku ora kepengin nglungguhi kayangane para dewa. Aku ora milih karo kayangane bapakmu, ya kuwi Bathara Guru. Lajeng Kyai Semar badhe bangun kayangan kala wau, dasaripun menapa? Wewatonipun menapa, Dho Kyai? Indra lan Brama sing arep tak bangun kuwi dudu kayangan tata lair. Utawa kayangan sing magro-magro. Ning sejatine kabeh mau simbol. Yen mung bangun kayangan secara lair, kayangan Suralaya kae wis apik, kayangan Suralaya kae wis becik, Bro. Sing tak arepe bangun kayangan kuwi Semar arep bangun jiwane para manungsa. Kang manggon ana desaku Karangkadempel ini. Nata rasa ndandani morale para kawula. Merga apa, Indra? Merga apa? Merga Semar ana jagat raya iki wis dikodrake dadi pamonge tanah Jawa. Wis sakrepe pamong kuwi ngomong karo kawulane. Benerke sing kleru, jejeke barang sing bengkong, ngelingke sing padha lali. Semar yen kon nyawang kahanan saiki, aku wis ora mentala, Indra. Semar ora mentala, Brama. Apa maneh kemajuane jaman. Saiki wis ana barang sing gedene nggur sagegem. Sing gunane kanggo nyedake wong sing adoh, kuwi wae para manungsa ora bisa gunake barang mau kanthi bener lan becik. Malah ana jerone barang mau isine mung kanggo ngelek-elek lan nyacat padha padane umate pangeran. Kok gampang men dumuk salahe wong liya? Ngopo kok ora gelem dandani kayangane dhewe-dhewe, ora gelem dandani jiwane dhewe-dhewe, ora gelem tulah salira angrasa wani. Indra lan kowe Brama, dadi aku sing bakal bangun kayangan iki mau ibarat wong lara, aku sing bakal golek tombo. Indra nyuwun pangapunten Kyai, awit saking kutuming raos cubluring pangertos. Kowe ora kleru. Merga kowe mung dapur utusan. Kowe mung dikongkon, malah saiki tak jaluk. Anggone Semar duwe niat bakal bangun kayangan iki, bantunen ya Indra, bantunen ya Brama. Punapa ingkang kedah kula biyantu Kyai. Punapa ingkang kedah kula bantu Kyai Semar. Panjenengan
Iki sajake ana Madyapada wis akeh menungsa sing padha kelangan kiblate kautaman. Para pejabating negara racake wis padha lali karo dasaring negara. Kamangka ya mung kanthi dasar negara kuwi mau pejabating negara bisa nentremake negara nyang para kawulane. Sentana Praja saiki wis ora mentingke kawulane, ning sing dipentingke mung kaperluan pribadi lan golongane. Satemah ngentengke marang sambat lan pandriting kawula cilik. Mula Indrabrama melu-melu ngelingke marang menungsa kang padha lali karo kewajibane. Semar percaya Dewa duwe cara dhewe nggone bakal ngelingke marang titahe. Nanging tetep nganggo cara kawicaksanan. Yen iki mengko bisa kasembadan, tegese Semar ora rugi nggone duweni ancas bakale bangun ngayangan. Ngene Trawaca dawuh pangandika Paduka Kyai Kalilan Indra nyuwun pamit badhe nindakaken jejibahan menika badhe uyung-uyung anyeng uyung lekas Paduka Kyai Semar ingkang badhe bangun kayangan. Kula pun Brama ugi nyuwun pamit Kyai. Duga dinawa ngati-ati aja nganti keri Indra. Ngene. Petruk lan Bagong bocah loro dina iki budhal ana negara Ngamarta. Bocah loro sowan pepunden-pepundhenmu para Pandhawa. Matura lawan bendara-bendaramu yen kowe arep nyilih wujude jimat Jamus kalima
Kalimasada. Ngampil jimat jamus Kalimasada. Ayo Petro. Kangge napa lho, Pak? Tak gawe syarat anggone bapakmu Semar bakal duweni gegayuhan bangun kahyangan, Petro. Iya, Bang. Bapak arepe duweni cita-cita, bapak arep duweni gegayuhan bakal bangun kahyangan. Gagas lambene Semar. Bingung talerene arep bangun kahyangan ragat kok terus. Kowe aja trigis kowe. Bapake titise dewa, ya to. Dewa sing ejawantah. Ya kuwi Bathara Ismaya. Arek dewa kok menungso nyapane anake do dadi kere kabeh. Bagong aja trigis kowe. Kowe bocah loro durung ngerti karepe bapakmu. Mengko nek bocah loro wis nglakon nyilih jimat jamus Kalimasada, kowe ra ngerti dhewe apa to sejatine karepe bapakmu iki kok dadak duweni gegayuhan bakale bangun kahyangan. Bidal sakniki, Pak, budal saiki. Ayo, budal dina iki, Petro. Niki sing mangkat kula kali Bagong tok niki. Kang Gareng boten dijak, wong loro cukup wong loro wae. Aja oke-oke. Wong loro Mas Gareng boten dijak, ora usah dijak. Numpak napa, Pak? Numpak bis. Bis ora ana asine. Tenan janji bis ora ana asine sing nyopet ajak gelut tenan. Ambemu ora. Wis aja kesuwen ninggal budal. Lumarap parang Praja Ngamarta sowan para satriya satriyane tanah Jawa. Ya kuwi bendara bendaramu para Pandhawa. Nyuwun pamit nggih Bapak, lega ing karya Petro.
Jilanganira sanar hati lampah hiro Ginaraban Badaya yuwarna nira saksampunipun jeneng ingkang samya pinarak jenjeng ingkang sami sumanggem kejawi saking menika Duka Prabu Baladewa saking nagari Mandura andadosaken kagiat garagapan raosing manah kula nyuwun pangapunten menawi wonten kekiranganipun bubuh lungguh sugih kang sarta aruh awit anggen Paduka rawuh boten paring kecala langkung rumiyin mila Duka Prabu Baladewa mokal menawi boten wonten babagan ingkang wigati dene kawis tingal Paduka Prabu Balarama sumengko pangawak bajra sigra kang mawa gita kang amengku gati Paduka Prabu Baladewa rawuh wonten negari Ngamarta sarimbit kaliyan Bapa Durna lan Paman Patih Harya Sengkuni. Duh, Kaka Prabu jimat pepundhen kula donya prating delahan.
winalik rasanipun Puntadewa winalik raosipun Dwija Kako kendhih kemrungsunging dalih kesuk panapa kalbu daya-daya kula pun Puntadewa kepengin mangertos wigatining perlu paduka Koko Prabu kepareng rawuh wonten negari Ngamarta inggih negari Indraprastha menika Duh Koko Prabu Pramana rek mangus wanya ngangeng kanthi karonaning kaswahasih ring paraga Hamalakung Resang gondo waspat mojo leng-leng lalu manguladi Surya mangrangsang waya Surya mangrangsang waya Umbyo sampara waya hanto inggih Yayi Puntadewa inggih mugi kawuningan Yayi kula bidane iki wau boten bidal saking negari kula negari Mandura nanging kula bidal saking negari Ngastina mila kula sarimbit kaliyan Bapa Durna lan Paman Patih Harya Sengkuni apa to wigatine perlu kula sowan wonten negari Ngamarta inggih awit kula ditangisi kaliyan Yayi Prabu Duryudana Yayi Duryudana sambat kaliyan kula awit sakmangke negara Ngastina ketaman pagebluk mayangkara larang sandang lawan pangan ugi ketambahan kathahipun bencana alam ingkang animbrung dhateng negari Ngastina Yayi wiwit saking bumi horeg banyu segara ingkang mumbul ing daratan kang sarta gunung ingkang anyembur lahar sedaya kala wau mahanani mawon para kawula ingkang mapan wonten negari Ngastina mila Yayi samangke Yayi Duryudana sakurawane butuh bantuan saking paduka Yayi Puntadewa sak Pandhawane Koko Prabu Baladewa kados pundi Yayi menawi babagan saking pagebluk kang sarta awising boga lawan wastra niku boten ngemungaken dhateng negari Ngastina kemawon ananging negari Ngamarta inggih sami nampi pacoban ingkang gegirisi ingkang kados mekaten kala wau Koko Prabu dados kahanan negara Ngastina sami kaliyan kahanan negara Ngamarta padha-padha kena pagebluk padha-padha kena wabah lakar kasinggihan Koko Prabu pagebluk dereng saged siret negari Ngamarta ketambahan pacoban inggih menika Ngamarta sakmangke nembe kecalan geden-geden lho sing ilang napa Yayi Prabu ingkang ical inggih Yayi kula Panengah Pandhawa satriya Madukara pun Janaka utawi Arjuna Yayi Janaka sampun Tricandra utawi 3 wulan laminipun murca saking negari Ngamarta Koko Prabu lho Yayi Arjuna murca lakar kados mekaten lah ya jagat Dewa Batara ya jagat Pangestu Para mekaten Yayi mekaten sakmenika Yayi Duryudana nampi wangsit saking dewa Yayi Duryudana nampa wangsit saking Batara mbok menawi negara Ngastina saged pulih kados wingi uni yen to saged boyong wujudipun jimat jamus kalima sada Yayi paduka Yayi Puntadewa menika kondhang aonan-aonan kajuara sakindenging jagat raya Nalendra sing sabare liwat ukur turta duweni watak sing ora mentalan aja mung bandane nyawane bakal diwenehake yen to pancen ana sing njaluk mila saking mriku Duh Yayi kula nyuwun pulunge ngati paduka Yayi Puntadewa
boten ketang semulan, boten ketang romulan. Jimat jamus Kalimasada badhe kula ampil wonten negari Ngastina. Minangka syarat pulih lan maluyane kahanan negari Ngastina. Ingkang samangke medhep taman Pagebluk Mayakara. Inggih namung wonten asta paduka Yayi Puntadewa kanthi pancanan jimat jamus Kalimasada. Kahanan negara Ngastina saged pamila jati-jati teman Nirmala Yayi. Wengi priya manut. Mangun gong kandhuhan remang. Lereno tanpa lereno tanpa kanin yen tampulusa mengko sanjang ukara lahing ana wau lagya eca kang nedeng mawan pangandikan kasaru geger Paseban Jaba gegering jawi labet pisuwane rope truk kantong bolong ora pepeh gawe cingak ingkang sabya ulang.
becik satekane kantong bolong ana negara Ngamarta kene. Inggih, awit pangestu Paduka Sinuwun Ngamarta sowan kula winantuing berkah kawilujengan Ndara. Aparenga kula ngaturaken sembah ngabekti kunjuk wonten Sinuwun Prabu Puntadewa. Iya Petruk Gus ndak tampa ora liwat pangestuku wae tumuli tampanana. Nggih, kula pundi mugi andadosaken jimat paripik. Sinuwun ning Mandura bekti kula katur Sinuwun. Iya, Petruk iya. Wis ndak kompon kepenake anggone padha lungguh Petruk. Nggih. Ndara kula ndodhi mati, ndara Warakudara bekti kula katur Ndara. Iya, Petruk bocah edan. Dikepenake anggone padha lungguh. Nggih, wis pancen dawuh. Dagang. Nun. Bang, apa? Mbok ngaturne bekti to, Kang. Wong darah-darahmu padha klumpuk ngene, mbok yo ngaturne bekti. Ngaturne bekti karo sapa, Mas? Ayo karo sing duwe omah kok. Sinuwun Prabu Puntadewa sembah bekti kula kunjuk wonten sandhap padha Paduka Sinuwun Prabu Puntadewa. Iya Bagong, diprayogake anggone padha lungguh. Nggih, Pak, sungguhane banyu mili ya, Truk. Iya. Wong Prabu Puntadewa ki wong Sembada, Prabu Puntadewa sing duwe omah ki wong Sumbut. Lah iya to awake dhewe lagi tekan kene iki wah jan wis disuguhi rena-rena. Ayo. Panganan yo prasmanan juga dhewe. Heeh. Wah, peladen kene iki jatakane cokat cakut terbinas trampil ya to. Apa ya? Heeh. Kok kowe iso ngarani ngono? Heeh. Mau wedane disuguhne ning aku, wedang rung tak ombe iki wis diundur neh to. Ngawur kowe. Kuwi ngono dijoli sing luwih panas ngono. Gara-gara udara dibeteni kok. Base dadi tadi sebagai ngabekti kula katur, Bos. Iya, Bagong iya, ora liwat pangestuku ditampani. Inggih, kula pundi dados jimat paripik, kula pundi dados jimat desane Bagong. Ana Sinuwun Mandura, ana Ratu Gustimu Sinuwun Prabu Baladewa. Kae ya dibeteni lho, Gong. Ora sudi kok, Truk. Ora sudi piye? Eman-eman cangkemku aku. Kok eman-eman cangkemku piye to? Aku ngene iki wis adegan sing apal di luar kepala. Lho, kok apal di luar kepala iki piye? Apal piye kok? Iki kok awake dhewe medaya, awake dhewe kok mertamu ana negara Ngamarta. Kok enek siji punta, siji ya kuwi Prabu Baladewa, loro ana Durna, telu ana Sengkuni. Inggo keri-keri mesti enek gegeran. Asli sak nomor, Bro. Aku iki kuwi kok delok wayang kok.
Wis ndang matur apa butuhe? Petruk wonten dawuh Ndara. Ana wigati apa dene Petruk Sumawana Bagong sowan ana Stinggil Ngamarta kene. Nggih, cekak aos kemawon. Ngaten nggih sinuwun bares mawon. Nek lamake wong aluhur Petruk niki dibutone gandeng sing ngutus kula niku wong Bapak Semar. Kula cekap dikengken Bapak ngaten mawon. Kowe dikongkon apa karo bapakmu Kakang Semar? Ngaten nggih sinuwun. Kula wau enjing ditimbali Bapak Truk Rineo. Ana apa to, Pak? Bapak ngendika, kowe dina iki tak kongkon marana negara Ngamarta. Matura ning sinuwun Puntadewa, mbok menawa Bapak arep nyilih Jimajamus Kalimasada. Kula kaget, kula nyauri. Jimajamus Kalimasada arep didamel napa to, Pak? Ngene, Truk, Bapak ngendika melih. Jimajamus Kalimasada arep tak nggih syarat ya kuwi amarga bapakmu iki duweni gegayuhan pengen bangun kayangan. Aku iki gumun karo bapak terus. Gumun piye kok? Bapake digawe mangan isih mikir. Dadak arep bangun kayangane duwe tekan ngendi? Rokoke delok kancane lho. Apa ya bapake? Apa nenek kumpulan karo kanca-kanca ngono kae? Heeh. Arep buka WA dadak njaluk tetring kancane lho. Sapa bapakmu, Bapak Semar kuwi ngono kok duwe cita-cita bangun kayangan. Lho, kan jeblok cangkemmu pisan kowe. Ngaten sinuwun ngaten. Kula lajeng tanglet kalian Bapak. Bangun kayangan iki maksude piye to, Pak? Bapak semaur, wis ora susah kakian takon saiki enggal budal nang Ngamarta ngejak kok ajimu Bagong. Siap, Pak, kula ngaten. Mila sinuwun. Kula sowan wonten negari Ngamarta. Kula sowan Kabyang Paduka sinuwun mboten sanes kula nyuwun pulunging penggalih sinuwun Prabu Puntadewa. Mboten ketang saged yaring caleret. Kula badhe ngampil wujudipun Jimajamus Kalimasada minangka dados sarana anggenipun Bapak Semar badhe bangun kayangan. Yang satelit Petruk Padepon ini. Bubur kebubuk kecil iki. Mas Petruk. Apa kok? Aku meling ya, Mas. Meling apa? Nek iki ku sida geger sengkuni sing jotosi aku ae ya, Mas. Oh sajae kok gething men to, Kok. Wis ajae kok anyel men karo sengkuni. Lah, patih bejijak senengane dadi provokator. Ipat-ipat anak putu jo nganti niru karo sengkuni. Wayang sakotak paling gething karo sengkuni. Jan anyel gething keburu sengit aku. Penyebabe we Bagong kok gething karo sengkuni ki apa? Bojoku biyen tau dikeloni kok. Oh. Bojomu gendeman. Lah pas gitu ya terus kae. Bojo adidal. Enten napa sinuwun? Surupa. Sakamu mapan negara Ngamarta kene padha karep karo kekarepane Prabu Baladewa. Lho. Maksude padha karep kawuhana. Kakangku mapan negara Ngamarta kene ya bakal nyilih wujude Jimajamus Kalimasada pinandha usada negara Ngastina kang samengko lagi ketaman pageblok mayang mara. Mula kowe aja madan-madani kekarepane Prabu Baladewa. Sing nembung arep nyilih dhisik iki aku. Mara gage saiki kowe Petruk kowe mulya. Apa-apa karo bapakmu yen Jimajamus Kalimasada wis disilih lawan Nalendra Mandura Prabu Baladewa. Kowe mulya, kowe duwe dhuwit gawe mulih apa ora? Yen ora duwe dhuwit tak sangoni kowe gendang mulya. Aku sepet nyawang raimu.
rai-raine. Nggur meneng ae innallaha ma'as-sabirin. Iso dalil barang santrine Hajar Karisma kok. Kudu sabar-sabar. Ngaten sinuwun nyuwun sewu. Sowan kula mriki boten wonten niat padha ngarep kaliyan kekarepan paduka sinuwun Prabu Baladewa. Niat kula murni diutus kalih Bapak Semar supados nyampe wujudipun Jimat Jamus Kalimasada wonten ngarsanipun sinuwun Prabu Puntadewa. Lho, aku ya dikongkon Nyai Duryudana Nalendra ing Astina. Lah, nek ngoten pangkat sampeyan kalih kula niki padha. Pangkate padha-padha lek kongkonan. Dados sampeyan nek badhe ngusir kula niku mboten berhak. Wong padha-padha kongkonane, padha-padha tamune, padha-padha ngombe wedang sak gelase lho. Lah sing duwe omah wae ora ngusir sampeyan kok lancar ngusir Petro lho. Petro. Jimat Jamus Kalimasada kuwi mung siji, bakal disilihke ning aku, dudu disilihke ning kowe. Lho, ya disilihke. Upamane sidane disilihke teng kula, sampeyan yo ora ngerti, kan? Karo dene kula niki ngabdi teng Sinuwun Puntadewa niku pun dangu, arepe dikaya ngapa lan kepiye? Pandhawa niku mboten saged nglaleke perjuangane wong cilik kados kula niki. Prabu Puntadewa sak pendhawane iso duweni derajat pangkat, iso dadi pejabat, ya mergo didukung karo wong cilik. Tur Pandhawa ora tau lali karo lelabuhane wong cilik. Niku pemimpin jos, niku pemimpin hebat. Beda karo pemimpin sing elek. Sadurunge nyalon gayane nyedhaki wong cilik. Nyumbang kono, nyumbang kene, ning wis bareng wis dadi pimpinan, lungguh ning kursi, lali karo wong cilik, bandane rakyat dikorupsi. Tambahi truk, tambahi piye, matane picek. Sabar. Sing latih sabar mau kowe kok. Sampeyan Prabu Baladewa niku dadi pejabat mergo dipercaya karo wong cilik lho sinuwun. Kula aja nyepeleke karo wong cilik. Ambak Petro niki wong cilik, Petro ora tau nglanggar hukum. Petro tetep taat karo aturan negara. Buktine Petro yo jek gelem bayar pajak. Lah, pajake rakyat niku nggih damel mbayari pejabat, didamel mbayari wong-wong sing kaya sampeyan niku. Tunyo cangkeme, Tru. Kula saiki provokator yake to, Bang. Wis lah ora kuat aku. Apa nek lho mburi iki lho. Mburi dhewe semuni iki lho, rupane wis silit pitik. Wis aja melu-melu, Bang. Lah niku lho sinuwun. Sedaya niku karingenteni keputusane. Upama Sinuwun Puntadewa sidane nyilihke Jimat Jamus Kalimasada jenengan, kula tak sing ngalah, Petro sing ngalah. Nek upami Jimat Jamus Kalimasada disilihke teng Petro, sampeyan yo kudu nggono ngaten. Petro, kalem. Ora iso. Kowe kudu minggat tekan kene, mboten purun. Minggat, mboten. Petro bosen urip. Jojo kan mawinga-winga wis wedo kabur ning kesemalane lak-lakan ing jagat gelagah bumi panus paring dagelan sukertaning bawana. Petro yang sabar. Tengah cukupe Petro gelem minggatkan kene ora? Mboten purun. Jenengan dudu wong sing duwe omah. Tegese kowe wani karo Prabu Baladewa. Lho, kula kepaksane nggih wani kali jenengan. Arepa dikaya ngapa lan kepiye laire dhisik Petro timbang Baladewa. Sampeyan jaman isih cilik sing ngomong kula. Jaman isih dadi Kakrasana, nom-noman sampeyan jaman sampeyan Jek Joko. Sing ngomong niku Petro, cilikane sampeyan sing ngedusi Petro. Bareng saiki dadi wong kondang wis menang-menang kali kula niku. Tegese wani karo Prabu Baladewa. Ilang medine kari wanine. Yen ngono metu njaba.
kok ditonin jumbo tonin jero e penak. Nyapa lho tonin jumbo. Emane-mane banjar lho. Tak bisa ayo gegeran ning jaba. Lanang padha lanang. Ayo. Bola dewa musuh itu anak akan cangkem kowe terus. Harmut sumarah mringgu Gusti dene siji miwang panindak ing praja adil bejo ati tanpa Urina kan mring pro kahanane ora mendo malah sangsaya ndedro nyanyi aja sumerang rasamu purba wasisa pasrahna marang aku Werkudara kang bakal jumangkah kang sarta kumrembiyah misah ing antarane Kakang Baladewa lan Petruk kantong bolong. Iya Yayi aja ninggal Kalas Padan. Pun Kakang bakal manjing ana sanggar pamujan meminta pituduhing Gusti Baya sapa kang pantes diampili utawa disilihi wujude jimat jamus kalima sabda. Iya. Kyai Nakula lan Sahadewa. Kula wonten dawuh Kakang Mas, kula wonten dawuh Koko Prabu. Muga atuk pengasih saka Gusti kang Maha Asih. Bubarno kang padha gantung sibuk. Pun Kakang Arsa kundur hanggedaton. Mun inggih dhateng sendika ngestaken dawuh. Mun inggih ngestaken dawuh Koko Prabu. Saged biar katalika wau. Wis paripurna pangandikane Sang Buminata Prabu Puntadewa. Yo jengkar Arsa kundur hanggedaton. Bawane Sang Nalendra wis tanggap ing sasmita.